pusaka ingkang wujud kaca paesan. Margi nyuwun pangapunten mapanipun menika wonten sak njabaning kulit sanjroning daging keparenga kula badhe pengin nyumurupi senjata kaca paesan. Lho, yen pancen jeneng para nggih anakku Antarja bakal kepengin nyumurupi senjata kaca paesan iki lho, pirsanana. Iki senjata kaca paesan. Yen mengkono cetha welo-welo. Yen mengkono cetha welo kowe dudu Kresna ingkang sejati. Kowe dudu Kresna ing sak nyatane kuwi dudu kaca paesan ing kuwi kaca pengilon Druhun Timumana. Waduh. Pandita kang kinarewa wangsit pindha kumbang pangajab sarining tawang aduh jebul ora ngira babar pisan ingkang membo Siwa Bathara Kresna jebul Eyang Durna. Iya, Ngger. Aku Eyang Munggir Antarja iki diculna. Ngger diculna iki aja dicekel guluku. Mboten badhe kula culaken. Paduka ing sampun damel kendhak Sikara. Paduka ing sampun dados kapitunanipun adi kula pun Abimanyu. Lajeng pamripun paduka menika damel gendra menika badhe kados pundi Kanjeng Hyang? Iki ngene ya nggih, mbok dijulke sikik, men aku iso ngomong. Angger ora dijulke aku ora iso ngomong. Iki guluku sing ada kerja. Mbok diculke sike, alon-alon le ngejulke ngono men penak. Mboten Eyang. Paduka sampun damel risaing tatanan. Adi kula pun Abimanyu menika badhe dipun kula sora kaliyan Rama Werkudara. Lajeng menapa mangke kedatosanipun bilih Rama Werkudara miwah Rama Janaka mula sora dhateng adi kula pun Abimanyu. Manawi ngantos tumekaning pati, paduka Eyang Durna ingkang pinangka dados gantosipun. Dimas Antasena jebul ora ngira babar pisan ingkang gawe gara-gara kuwi mau. Eyang Durna ingkang mimba warna dadi Siwa Kresna kuwi mau Eyang Durna. Walah bener to Kang. Apa kandhaku iki kena ana telik sandi ingkang Mangendra Jala Kang cekel disowanake Rama Werkudara Kang. Iya di
Aja kula Rama Kyai bapakku Durna guruku tok tibake ana ngarep mau piye karepe Werkudara Durna bapakku piye lah kok kowe dipulasara karo anakku Antareja aduh sirahku musmet ditibake kono-kono kene iki le ngantemi tenanan wajan le ngantemi sakeyamange dhewe nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang kula aturi walaka dhateng Rama Werkudara menawi mboten melaka dhateng Rama Werkudara mangke kula antemi ya ngger ya aku tak kandha karo Werkudara apa Durna bapakku iki ngene ya ngger Werkudara ingkang santanan ingkang mau dadi Bathara Kresna kuwi mau jeneng ingsun. Sing dadi Kresna sapa? Aku. Apa Durna? Mungguh karepe. Aku dinutuk karo Anangger Prabu Duryudana ngger. Aduh, untung iki Antasena potol tangane ora dipulasara entek-entekan aku. Kula antemi aja wis cukup lek ngantemi mengko karepmu kepiye Bapa Durna bapakku iki ngene ya ngger gandeng aku dinutuk karo Anangger Prabu Duryudana supaya aku ngringki ngelongi kawidadane kanak-anakku ngomong ngomongnya wis ora karu-karuan rasane pier-pieran awakku iki ngene ya ngger aku njaluk ngapura sepisan aku mau kuwi semembo warung dadi Kresna merga dinutuk karo Anangger Prabu Duryudana supaya ngelangi ngurangi ngringki kekuatane anak-anakku Pandhawa Ngamarta supaya besok perang Jaya Pinangun Bratayuda Jaya Pinangun ki mau iso kurang kekuatane anakku ngger mula mengkono njaluk ngapura ya Werkudara yen ngkono aku isin duwe guru kaya ngono Antarja kula yang piye aku tak lunga yo aja yen nganti yang Pandhita Durna mengko ora kecekel karo Antarja bakal dadi gawe ora ana buktine terus kepiye? Tak gowo sowanake nang Kura Ngemata. Aduh mati aku, Ger. Uyung-uyung. Walah dalah. Iki kepiye ngene iki waduh lah kok lho Kakang Durna wis kapikut karo wong-wong Ngamarta. Aduh yung. Aduh ngene iki waduh nyuwun pangapunten hati atur iki wah. Sritinon langening pamiyat busana maneka warna renggeng kencana retna
bandero layu kumitir sinbrang pandres maruta sirna kumaraning iyat mangcan kumlebeting twaca Sruprasta Suprasta kayu kaprabal puspita anjraing bumi ron mawur kadyubing angin oh